Wis dipasang lah guru. Iki wis ah. Wes ya. Kepet kok sanune. Mati. Pertama tak cek listriknya dhisik. Mari tak cek listriknya. Jek ngurut. Normal. Tiba sing bejat. Bejat anyone. Mbok otomatis mbok sanyone ngono. Lah sanyone langsung listrik muni taga. Lah sanyone langsung listrik muni taga. Ya, kamu nih. Langsung listrik iku. Gak ada otomatis. Heeh. Yo sanyone bejat berarti. Lu larang iku. Hah? Larang iku. Bajulan. Lu larang iku. Sanyone bajulan. 600-700an iku. Mau masuk nyarwisno 700. Oh, nang nyarbis karo. Nyarwisno lah. Lah biyen tau nyarbisno ta gak? Urung. Tapi tukune anyar. Tukune anyar lah juta piro. Juta. Lah kok larang. Bajulan ya, separuh bajul, separuh sanyo, separuh bajul. Iku jet pump yo. Nah, Jet pump. itu jet pump. Semi jet pump. Semi jet pump. Piye? Bayaran guru jangkep. Ono ae ADW iku ya bayaran iku mek cukup gawe mangan tok iku sik kurang. kurang iku mangan tok yo. Kowe mangan tok iku kurang. Ana ono nyari sepeda, loro iku wis kudune iku ono liyane. Ayo ora umum mak terus. UMK iku cukup digawe mangan. Piye Indonesia iki? Menuju Indonesia remuk. Ada di telek yo. Yo, saleh Pak. Oh yo tok nyiprat iku. Nah, tetep. Yo, gunungnya ketok. Yo gunung apa iku? Yo anu, itu Semeru itu. Arjuna. Tahu aku ning ati. Tahu. Tahu kabeh di Jawa Timur aku. Ning Arjuna kono tahu? Tahu. Lapor iku. Lapor iku. Cangkruk. Lah kate lapo. Wala runo ya. Waduh. Ngedekno tendo cangkruk wis tok. Pindah Gonturu. Ya kon turu cangkruk ngopi. Wis mudhun maneh. Adem tak gak Arjuna? Adem tak? Wanget. Anget. Anget. Bener. Cek soron di Arjuna mbek Semeru. Soro Arjuna. Lah kok iso? Semeru soro nang puncake tok. Rasa aku Semeru kon puncak tertinggi. Ya puncake tok sing angel. Sawe nek ngisor-ngisorane ya soro Arjuna. Lawu lah ya soro sih jare. Soroan lawu timbangane Arjuna, timbangane Semeru. Arjuna Semeru sing soro iku mek puncake tok ya, pasir yo. Liyane pasir yo enak-enak ya. Anu ta? 360 derajat ta anu nih. Apa nih pasire ta? Unggahe iku. Gua itu ngono ambles yo. Ambles. Sing gara soro kan iku. Tidak ambles iku yo. Iya, gak iso mlaku langsung ngono gak iso. Tak jangka, orang jangka dadi sak jangka. Kali ambles. Dadi kudu ngowi dengedek sik. Ruan. Suwen. Iku sing gara soro. Lah kok gak nggo alat
pengide-ngide. Apa kamu ide? Gue gajah tau. Hutan ini enak ya hutan ini. Nanti berdoa deh. Saedaan blek. Udah sampai puncak deh gue ya. Hah? Apa tuh? Kalau ngono iso sampai puncak deh. Apa tuh? Saking tal loh nang Semeru deh Wian. Kok iso deh? Tapi mulai ini pancen sak kintal. Dia Gak mudun. tahu muda. Mulai nang omah leren tahu muda. Madangnya tambah akeh, balas dendam. Balas dendam. Ya, apa tuh? Kata ini Rizky, budal 9:30, mulai 9:30, lain iki. Jam 10 ya tuh kono. Ayo budal jam 10. Nyampe jam 10, mulai jam 3 kurang ajar iki. Channel ya gitu. Anu yang gak coba. Okta. Oh. Mana nih Mas? Mulai, lah kok enak jar ya. Channel kan tadi bengi. Channel kan tadi kabeh mulai. Channel rezeki kan tadi sepi. Sama demek. Yo. Remo ikut daripada dhewe. Iya ya. Mas yo gak lapo-lapo ikut tapi limprek. Limprek loro kabeh ta, Ban. Aku mending lapo-lapo timbang gak lapo-lapo. Cuma lapo-lapo sing enteng-enteng ngono. Isu sampai bengi ya. Sampai bengi. Kalau limprek yo Mas yo gak lapo-lapo iku. Gleta ngadeg mlaku, gleta ngadeg mlaku gak enak. Oh gendeng ya. Heeh. Mending ono kegiatan ngono, gak ono kegiatan belas ya. Kegiatan enteng-entengan ngono enak. Kayak entengen rezeki ambek channel iku. Yo, tengok-tengok ya. Oto-oto ngarep mengguri. Asline ngewangi tambah enak yo. Ngewangi-wangi lapo tambah enak. Nih, Cek gak jenuh. Malik dhewe jenuh. Jenuh. Bendina nyanyi terus ya. Yo saking gabute yo. Iku sih mblonger iku asli. Blenger setahun kan blenger di sana. Heeh. Guys, pemandangan view gunungnya masih terlihat sampai sini ya, Gunung Arjuna sama Gunung Bromo. Tahu Gunung Semeru gak iso sampai pelosok dulu ya. Ketutupan Arjuna. Kayak itu ngaren pelosok dari gunungnya. Padahal mendung-mendung. Udah gunung. Dia untuk penglaris. Tuh. Penglarisnya dewe. Pak gue yo. Jarjo, kok jarjo berarti. Kerja mon, Pak, udah motor mobil. Berarti gue yo. Ayo. Bakule wong Sidoarjo yo. Gue kayak Sidoarjo ya. Gacor. Ayo, PP yo bendino. Ya, Hah? karena mama ya. PP Sidoarjo bendino, udah jam 5 Bang. Nah, golek welute udah jam piro? Yo, bengi-bengi nyolo welut. Jam 1 bengi nyolo welut. Itu udah bengi nyalo welut gak turu mati. Ini jam warung. Videonya ada sing wingi sing delok mendadak 70 wong. Wo. Ki wong lapo gabut delok 70 wong e delok videoku. Delok wong riwariwi. Delok wong riwariwi tibae. Ya, bet. Betul. 70 wong delok wong riwariwi. Wis ngono ae aja ke kalian ada 1000 video. Lah ning gone Facebook iku aku upload itu ya sak reel sih. Lho, aku ngupload video biasa kan. Iku tibake klebu sak reel sih. Pengaturan ning laptopku iku lho, mau sak reel sih. Dadi gawe sak reel, gawe reel sak videone.
sak video panjangi iku di ketok dhewe ambek Facebook. Dikira dhewe. Heeh. Video panjangmu itu pirang menit. Saiki gak ono video. 15 menit ya. Saiki nang Facebook gak ono video panjang kok real kabeh kok. Real kabeh yo. Iya. Alah ya aku kok upload video Masih awakmu apa nang ngene sing apa yang Anda pikirkan itu ya. Mlebune nang real deh. Oh, jadi wis langsung disebarluaskan ning kabeh wong ya. Iya. Kabeh mlebu nang real deh. Masih real nang ngene kolom real iku ya. Nang kono ya ono video panjang, ono video pendek dari situ. Guys, sawah-sawah guys. Barangkali yang kangen pedesaan, pengen pulang ke kampung halaman. Nah, ini saya sepilkan desa-desanya ya. Desanya pancet aja gitu aku berdino. Yo, sementing kan disepil. Disepil mlebu gang ngono wae teh. Mlebu gang titik ngono balik maneh. Kapan-kapan saya buatkan video edisi khusus ya guys. Edisi iki mang tangiku kawanan anjir. Angine kawanan kendaraane lagi. Dapat. Ini perasaanku aman kok saya kira. Wah, itu ya jatahnya 200.000, 300.000. Itu 200.000 lho parah. Nyarpes yuk. Jone bensin ning Mas Ali sih. Ya, Duit lagi di servisno. Ning mangan nek gak megak kok. kapan ya duit? Yo bulan ngarep. Air bulan kurang minggu sih. Sesuai. Oh iya. Sesuai. Jadi itu jadi Bayaran kok tahu temen. bayaran ya. Pisan ngono lho ya. Bayaran TikTok. Truk nek ngono modele ya. Ya biasanya piye? Truk ngontek. Kalau cuma lebih campur itu kepet. Tapi itu iso ya. Kayak iso molor iku deh. Molor potong ngono. Aku warga bae bagus. Ya, campur itu tet iku kudu mlebu. Ding. Ora balik. Iki yo, nek iso videone iki sampai bayaran. Asli kudu guyu aku. Kowe dong ini tok. Nek sampai video sing bendina tak gawe iki sampai bayaran asli kudu guyu. Itu gak jelas ya, video gabut. Video jero saya semiati bajindul ya. Ya, semiati bajindul. Kegiatan sehari-hari. Terus semiati bajindul gas. Bantino. Suhunya dhewe berarti. Suwe. Gak ngerti videonya piye wis pokoke upload. Karo wis kok diupload ae, anggap ae YouTube itu galeri. Heeh. Tuh, kene cek etok. Wah, piye? Tahu soal kata tole ano bis-bisi barang. Aku
aku nek numpak sepeda cas iku samene kecepatane. Piro? 33. Iya, mentok kowe 40 wis paling banter, gak iso ya. Telung puluh telu nek gak ono suarane ya enak. Nah, ya nyer ngono tok. Nyer. Oh gak ono ya bis. Bane tergelincir ning nggone tol ngono gak ono. Ono ya. Hah? Tergelincir ku piye, Des? Maksudnya bane mbledos nang nggone tol iku. Bledos akeh ya? Hah? Akeh ya bledos ya? Gak ono bis. Ono. Gua nang YouTube lan nang opo ono. Gak ono bis cili ono iki. Lho. Bis elep ngene iki lho, apa jenenge? Ono. Plong ngene iki lho. Ono. Plong ngene iki lho. Oh, bis gede yo. Gak ono. Perawatane apik iku nek bis gede. Gak ono bis gede. Bis gede iku perawatan iku. Jadi Gak digawe bane iku tok. popok-popok kabeh. Ya iya lah, de standar wisata. Tak delok-delok iku ono bis guling gara-gara ban meledos iku. Rata-rata iku ngantuk. Ya. Ngantuk, ya meneror. Nah, nek sing elep iku cek ono ban meledos terus guling ngono cek. Lah saiki ban meledos posisi kecepatane banter. Langsung Iku nek direm Malik. otomatis jempale. malik langsung. Iso ya dijuar nglawannya sampe Nah, guling-guling apa? Sampai mandek dhewe. Mandek dhewe. Ya. Tapi yo kudu Ora. oh, setere kudu anu deh. Setere kudu bener-bener iso deh ngendhalekno steering. Kayak sering nganan bawa ngiri, nganan dua ngiri. Wangel lho posisi ban meledos ya. Ya, Ngendhalekno setir iku posisi ban meledos iku wangel nek gak imbang. tahu amret. Gak tahu cuma membayangno tok iku sangel gitu. Saya gak imbang ya antara Gak imbang. kanan kiri menceng. Posisi kecepatan banter ya. 80 tok ngono bahaya isa. Nah, Aku ning gone tol yang mentok 80 ambek ngisore gak wani 100 menit. Mangap dincemno 100. Lah iku nek mangap. meledos ayo wis biar iku. masuk sih. Jos. Oh, sih sepi. Ngawan kabeh. Parkir yo. Babi ya. Ini. Oh, ini wes apik iki ya. Hah? Wes apik. Oke guys, nanti kita sambung lagi ya guys ya. Aku mau kerja dulu. Dadah.